Iki. Sadurunge kuwi to. Kok sik teko kuwi? Poh, jan mending. Aku mending ra iki ekspresi kuwi. Mending. Rambutnya tapi iki nganu. Kene nasret ngono. Bikine to. Heeh. Oi, lah. Wes. Kentut. Terus to. Aku sing penting iki lho, Dek. Aku main gitar lho. Hah? Dek, mosok langsung nyanyi relakan muda. Sak durunge. Tak beda to ya. Wes ya, Iki. sak durunge kuwi to. Kok sik teko kuwi? Weh, nyapa kok kon balekne mau? Allahu Akbar lek. Ya emang bener sama kayak kurang melodi lho, Mas. Ya cinta. Iki kok kena Pertama. tinggi pengen. Iki wis teko kene lho, Mas. Aku seneng mekan. Aku wis teko kono. Nah, lek kene bener. Oh, iki kok tapi kena tinggi pengen kene. Heeh. Oh, terus-terusan. Diuncalne. Bebas nang amat kurang lah ya. Kena ra iki. Sirahe kena. Das. Kena guys. Nek. Lah karo nyanyi ada kok tane potongan. Aku mah ada tasan itu ada. Ket mang ngono lek no. Ben. Heeh. Lali yo. Aku mengarep ngomongi. Sik to, ket awal. Sik yo ojo kok sik. Hop sik arep nyanyi lah. Apal pora me ume. Masih ra tenanan kok. Aku tenang ale pisan. Ora pendak tetak ngono kuwi. Wes kuwi dek pisan. Wis ngono tok. Bele sampe ngurung. Kudu rene, Mas. Mancep aku. Nyanyi dek. Aku tak pas sampean. Langsung siapa? Oke, saya pandang-pandangan kan kamu pandang-pandangan. Sembayang apa?
Wiro, bukan kotak slow motion. Nyanyi. Oke, hop. Stop. Yuk ngisore dulu enggak mending belas. Mas, Kok marem ngono lho, Mbak. Hop, wes. Sik tak fotone ya. Foto ngeloro. kameramen. One, two. One. Nangis stop fotografer lho. Oke, sip banget iki, guys. Yo, one. Mantap. Kok sekali. Nah, wes. One, two. Sip banget. One, two. Ngeliat ora apa-apa? Lupa tadi. Pum ning. Kayak iki. Dan One, two. Oke. One, two. One, two. Satu, dua. One, two. Kok api-api, tapi enggak ketok wajah lho ya. Wes. Bro guys. Bros guys. Ya Allah, ngene banget toh guys. Guys. Korbannya sandalku. Pengorbanan ini.